Ngotala belum lah metu. Ra beres itu lagi. Siji. Bareng bojone lahiran terus metu. Lahiran iki metu. Aku rene trem. Tak kok adus ya. Bojone lahiran iso metu. Ngotala belum lah metu wedhus itu lagi batin. Gah mana pedes pedesnya uang lah ya. Lubangnya apa ini? Kau kita dibalas. Asam di tengah metu badan gua. Turun. Nanti tapi apa? Lubangnya itu ini. Yo, sudah ngomongnya apa? Wah metu, aduh. Yang mana ya? Yang mana? Sangat-sangat ini subuh Pak Haji. Iya. Iya. Ini matunya gara-gara apa ya? Darimu, bojoku lahir. Oh, ini loh. Halo. Paling gajinya rada tujuh ya. Udah. Oh, gajinya kamu ngawur. Ini gaji zaman kumjin. Gajinya 3 juta, 2 juta. Ya, mah matu. Matu lah. Gajinya gaji. Gajinya gaji. Papat. Gampang weh dinya tumbal. Usahawanan terus weh. Oh. Tapi pasti mung tumbal. Lu kakakmu kan sering ning Jawa. Oh. Ya kesugihan jadi juga. Kon tuku sawanan. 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 Apa? 5. Di tuku ne. Tuku nang pasar. Kene modele kepiye lu di sawanan. Kok ngedeng aku iki. Hah? Jebasno to ora mudho mbok sawanan iki nang apa bentuke. Bapakmu ngerti aku ora ngerti. Lah. Lah bapak aku wong biyen, lah aku ora saiki. Misawane apa? Ya ana sukari kadang nang piye. Jadi nek ngomong jaman dhisik diterangke yo, rekeh ora ngerti. Aku ora mudeng sawan kaya apa. Sawan. Dam. Saya ora ngerti lho. Sawan mung ngerti kok bocah cilik. Wong gedhe kenal. Sawan iki. Sawan tangi, sawan. Wah, iki dia piye lah ireng ngepek iki. Biru. Kuwi. Biru ta? Ya. Mateng lho. Mateng kono mo yo ireng. Malah abang kuwi ya. Ngomong iki sudah ora ngerti kok. Pitu. Lali gone sapa-sapa lali. Lali lali dapat. Are sampeyan kuwi ora kedunge ngono wis kok. Mburi, mburi dadake. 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 Walu, beri walu. Lima puluh apa lagi? Enam puluh. Oke, gel. Jangan lupa. Gitu saja. Jangan lupa like, comment, subscribe di channel Gua Plasma. Nanti.